Jadi nek pengen entuk rahmate Allah, diwelasi, ditata rumah tanggamu, ditata rezekimu, ditata sembarang kalire. Organ tubuh yang paling penting, segumpal daging di dalam diri panjenengan ini, benahilah sebaik-baiknya. Sampai benar-benar menjadi kolbun sholihun. Nek engko atimu wis apik, wis soleh tenan, wis sae tenan, jenengan wis tenang roh apa-apa ora kaget. Jenengan wis tatak tenan dadi menungso. Kowe roh cewek ayu ya ora brik. Ya ora. Ora kudu mbareng. Atimu wis tenang tenan. Gusti Allah karek goleki nomor rekeningmu. Tapi ora transfer duit. Transfer rahmati Gusti Allah sing jumlahe luwih berharga daripada duit, jumlahe luwih berharga daripada dunia dan seisinya, yakni adalah ketentraman hati.